suarane ki apik ta ya. Bu, nanggap Yurista Beninggu ngono ya. Gak apa-apa. Oh dadak yo cengit dadakan. Mah kowe duwe kuntek jajine ngawakmu sugih, mamu papat. Kangge mik. Duh, ini sini. Kamu cita-cita jadi apa? Pramugari? Penyanyi ae. Ya umah kok. Jane sampean ki marai piye ta, Bu? Suaranya Aku ki pengen numpak pesawat. jan bayani bocah wedok saiki. Oh, ora apa-apa ya ora apa-apa. Cita-cita iki anu angsal mawon nggih. Sing penting sumben karek. Tapi sing penting sampean sekolahnya bener nggih. Ah nggih. Sampeyan nyanyi malih apa sampun? Lha iki piye karepku iki piye to? Nah, mangkane nanggap dhewe. Kancane jebut paringi kancane. Ya teko isik. Bocah iki sampeyan ngentek nang lanang ketoke. Ojo, jadi piye ojo. Nggih, nah anu kancane kanca nyuwun lagu napa ngoten ya. Lagu apa? Oh, iki jane iki anu bocah yo lagu apa lho. Kancaku nyuwun lagu napa? Ya Mbak, minta lagu apa Mbak? Mas manten, Mbak manten, Mbak tak ngerti. Mbak manten, ayo minta lagu apa? Ayo toh, ngelem ra kabrah koyo. Ayo, Mbak manten, request lagu apa? Loh, iki jane piye to? Ayo. Mbak manten, Mas manten, ayo minta lagu apa? Sudah ketemu? Enggak ketemu Mas? Kusumaning ati. Pripun? Dari Mas manten. Hei. Sampurna. Kaget. Mbak, ayo berdiri Mbak. Ayo nanti langsung masuk. Sampean sampun mau alih. Joget. Kok iso ae lho. Jane piye ta bocah iki? Bocah pintere kaya ngene ya.
eh